nom-noman ae. Men kudu rapi ya. Tapi peng pira lah? Tuwekan kudu nom-noman. Oh, telung lah. Papat kan 5 saiki lah. Iya. Dia memang adan ning kene ora masalah. Oh, no. Ada adan. Tak gawe. Sing kalem di lho, stainless lho, stainless. Oh. Dang lho. Iki oleh-olehane wong. Oh, mbuh. Dari nek kerjane mah. Iso ngene yang besar terus. Ya. Enak nganggo karo. Ya Kowe dhewe. nganggo lah. Lah kok kowe nek ngene ngluku nggono kok rusak iki kok. Nganggo. Stainless iki mek apa lah? Siji, awet ora tayang. Tapi nek ajonan gak. Jajal saiki kowe nganggo apa? Kuwi ngene iki sing biasa. Kuwi tayang nyelotipet. Kuwi rata kayak isak yo. Wong bar tirak dele banyu aku langsung tak luka niku. Iya ora ana. Ya tapi kan awete iki lho. Lunyu lho kuwi gitu. Ya tapi kan yo kena gesekan. Padahal diamplas kan. Ya nek stainless nek ngene iki lho kok jamplas nek stainless ya ora. Lah iki digrendel jatuhnya kalong lho stainless. Masa langsung lunyu gak digrendel. Lunyu stainless ya. Padahal sing ngene iki kan rada ada mambu tayange perat. Kuwi nek wesi kan siji kalah neng taen. Kena gesekan terus loro tayang gitu. Gitu. Lah iki kan awet ngono. Lunyu stainless. Tahun 6 tahun ya berarti kuwi wis ganti iki lho. Ora nemen mangan wis. Lemah pedhek. Iku ya ngelenas iki kaya bathuke profesor. Model wedhek medhi. Lah ngene iki tinggal lemah ngono ki padha kaya Lah ser takon macul cekling. Cekling. Aku macul sambut. Lha wong padas bloko lho, nek arep jalan. Gak ganco ae. Oh lah. Mending ganco lho grewe. Lah traktor rodane kumpul-kumpul ngene-ngene iki. Kok ratan to kok ratan, ngro ratan ora. Takon macul 10 dina ya sur kaya. Ceklak-ceklak kok. Takon traktor mumbul-mumbul. Gudu-gudu. Lah aku maculi ndadekno sampe mbang-mbang popek duran. Kok. Aduh. Wes, boleh. Nggih duran saka kaya. Ya suka dilembam nang pirang tahun aku. 6 tahunan aja. Lho. Lho kok kita ae ora kena digarap kena garape sak pojok kaya gitu. Malah kaya kayak udin lho. Lembem iso ngerakat sok kaya ditekon iso. Aku sampe kumun ya mulai. Lah malah diluku berongkat sak bal-bal lho. Tapi nak lembun sempat Mati. Kena singkal mati. kok mati. Malah lu Tapi lemu. terus wireng lemah soalnya. Paling kuat ning balen tok. Walaupun jelek nomornya langsung. Kene sinyal. Bisa ngono error. Ini biasa aja. Paling ning kula. Kok kanane aku ora sawen sampean kok. Itu sesuk itu keren. Garune iki untune sempal sitok ngene. Nek entuk per nek anu Pak. Garun ndek-ndek ngono. Iso untuk dulu. Ini per kan gak pokok pedot. Kalau bola sop pedot meh. Lah kaya radilas mesti diobong lho. Lah nek kuwi kan kuwi kawate wis LB kabeh. Sing sikon. Iki manggil latih jajan. Lah ya kopling iki lho ngewa. Ora dikopling jeblek dhewe glimbung aduh ngono. Karek kene kono kok ngono. Kena cendek ra udah gelem dulu. Ngamono.
Kalau lokasi wayane kepok baru ngono. Sing nganggo wis ngerti gak masalah. Ora ngerti. Orang ngerti ya cukup limbung. Muser ning kono. Ceplik kok. Karena wis kasar komplenge iki. Sing komplenge tengen sik halus. Wonge ora ning omah. Makan lho. Garu dibendeng ngono iki bae. Anteng ya. Tinggo muser-muser ndah yo. Iso ngepasno nang pojokan. Sikile rasah nek mau mantal-mantal gak usah. Kakat acting yo. Dorong kuku tak lho ditak wis Ayo, bendeng ngono iki lah ya iso mau mantal. Iso tajem, iso arah-arah pas. Ora mlensang, mlenseng. Durung nek gak nganggo selah yo malah rae. Tapi kan sikil ora nyurungi, menggono tok. Katanya durung ini menggoke kucing ngono, salah ngono. Arane selah melabur. Durung malah. Tapi nek gak nganggo sepatu kaya kuwi yo gak iso rasa. Ngono. Kleset tiba malah. Nek sepatu but gak anu. Alah, gak iso mlaku. Rusak iki. Jempol iki protol. Lah aku butku tak kalene ban tak sangkulane pundak kene penak. Piye carane? Hah? Gak dinggo. Taline kuwi disembungi ban, Ban dawa ngene, oleh ngene. disangkulno sak sisih ngene pundak sak sisih. Ndagak nangkep dulu. Gak lah sak sisih kok ya pundak tok lah. Selempang ngene kok. Kaya rompi sing katok enek selanjute. Iya. Di silangan juga. Sing kiwa tak banding sing tengen. Jelas. Ayo tak banding ban. Kok ini masuk kok. Ora tahu. Wow, dorong mau. Gak ada masuk kok. Kenapa nih anaknya mas? Ini masuk loh. Ya bener bener mas. Kopi anaknya. Langsung masuk. Wait. Masuk. Wis pirang dino kali. Gak takok sewu. Pengkok. Kita satu ala Iya kemeng lah kena anem. Ya wis. Karena pundak kan nggak mungkin. so Orang selalu beratak nah. Estel telepon yang kok nek telepon mati. Tapi kaos kaki itu nggak usah. Ya wis. Kaos kaki itu Lukas kaki itu dah. Tak. Lukas kaki itu dah. Iya. Berarti lado terus. Eh? Durung berkesak. HP ku baterainya tak iki. Oke bro. 180. Takok gue ngene iki 100 apa? Ukurannya 45, 44 ae gak cek keluarga. Apa telu cek waktu. Lah sikilan cuwili cah. Mosok karo sikile gede sikil. Ya aku kawe cilik sor mikul rumah sana ndro. Tapae jeber. Kawe cilik mikul iki aku. Ya aku yo kan cilik kuning anu Lah aku ngarit iki mulai Aku lho, malah. Pari berang kilo 8 kilo lho perjalanan. PP ke 16 kilo. Teko keper kene. Heeh. Ngidul. Pinggang ngeper. Alas itu. Kerja lewat tangan maksudnya yo anggap sidal yo nyake rabu, mulai nyake suket. Tak itu. Nek aku kerja. Goblok. Alah tomblo esta lah yo. Renjang, Bro. Aku lu
noto iki minggu lek toyo lho. Lek toyo iki ngeket. Aku lek madhek sik. Awal. Aduh awal. Muta lek toyo ngejak mikul tak jak bangkeli wis ora usah bangkeli gratis bar iki. Musa budak lek toyo gede eteng bar wis lek toyo. Lah apa ora mbok gawe doser? Eh? Gak gawe doser. Traktoran gawe doser. Sopro. Bur. Hah? Oh, lah. Lho kono e eteng. Umure wis 50-an cek matok ngene nek mikul. Kene sing umur 40 e. Sampai bar maksimal. Yo klepop lho. Anu, biru sih bisa. Tedang pilek awak piro. Oh, kabeh mesti. Aku Tahun dene iki tahan iki puwinuk Mas aku ora kaya mbok terang ya.